Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jam piro, Gir? Jam 4. Jam piro, Nak? Sekitar setengah 10, Gir, mak langit bar ngisa wis isa-isa resik-resik. Sesuk nek tak tinggal ngeplok jadi ben gak kate ribet. Lan iki lek damis dina Jumat setan-setan padha minggat, Gir, lek damis ngaji tapi grutak-gratul yo gari yo sepurane yo engko nek-nek kleler-kleru lek damis yo yo benerno yo nggih yo wis dadi yo marai lek damis yo ora sekolah pondokan yo ora mau sekolah mau SD tok nggih anak ora duwe yo ora dididik agama yo ora dididik apa butuh ngaji melok nelanggar ngono wis nggih dadi yo mau isone yo huruf-huruf biasa pengen iso piye lek damis menae lan nek ae yen gurune nggih gurune tapi yo gak sedetil koyo guru saiki nggih guru saiki hebat-hebat banget nek ndek kae gak mau terima alibat tak sak jim hak kok dibolak-balik bolak-balik bolak-balik ndek kae kiai kan ngeru sapal langsung alif tekan a alif kasra i alif doma u a i u terus lagi ngono kae nggih nganti pokoke ngoten nek sak saiki gak luar biasa kepinterane aduh karo mae ndek jaman dhisik dadi nek-nek pera-perone ngaji mae yo kita potong saen terus buri saen ya nggih engko kedawan koyo dadine piye 10 menit wae aku kopi apa amul dina Jumat al kafi yo nggih tak boleh tak tutupi di sini al kafi yo al muku kurang nek Jumat ki apa lagi nih apik iki. Yo kuwi apik ya tek kabeh walurutan kok gak aneh. Tapi dari Ustaz Mansur ki yo jete kudune Al-Kahfi umpamane iso ra iso yo kudune 10 terus nguri 10 ngono dadi 20. Ya sak goleki wis. Kayak kapan iki wis. Sik iki maca Al-Kahfi nggih ki mau kuwi goleki ngantek kopior daftarake rene nggih rono koyo buku lali. Habis iki kan dari kakek ngomong bocah dadi ini anu nggih maca Al-Qur'an sarang-arang nggih iki lan ape aku kok maca menok ape apa jenenge poso nggih ape poso iki biasane yo tadarusan nggih raketan yo eneng batur-bature lan iki mau jurek golehi Al-Kahfi dari Ustaz Mansur nek Jumat dikongkon satu apa 10 bait yo nak 10 apa nek ngarane 10 ayat, dari ayat ini. Eh? 10 ayat. 10 ayat nggih aku yo ora mudeng nggih rasam. 10 ayat 10 terus nuri 10 meneng nggih kita waca ngene yo nggih yo. Wis pokoke isane mak damis yo ngene iki nggih kok aku didarani wong ora duwe anu. Kok aku konten-konten ngene iki ki aku ki bukane sok nggih rangku ki tak isi ngono aku darani ben ora wong omah saiki lali para Al-Qur'an. Dan kaya wong gendeng nggih gendeng ngono aku modern wong gendeng nggih gendengku karo gendeng karo Gusti Allah ngono wis meneh ya nggih bismillahirrahmanirrahim dadi tak awali ya iso iso tak kok Mas Napae ajine karo Mas Napae yo nggih yo apa ki ape gawe konten mek Napae aku sungkan nggih sampe dak wis sungkan tuwa-tuwa lang ini wis nah kowe ngale aku kok padha guyu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Nek enek klera-klerune maaf yo nggih yo. Wis ngonoe lek dame sekolahane kelas 6 nggih. Ora weton pondok yo ora anake ustaz nggih. Tak kok sik ambek. Iya permisa, iki mau tak ngene nggih. Cocokku kok kene ngene, itu tak ngene. Yo ora itu nggih, pokoke yo ketok teles ngonoe tak balik ngene iki hukume apa nggih? Jari Lina aku disini. Soalnya aku kan dalam TikTok kan TikTok kayak uang apa aku kayak ustaz TikTok ngono tapi aku banget pinter enek yang jari ini gak oleh soalnya kan ini udah itu masuk di nekain ngal Quran ngono lagi aku malah dilihat ini nih kok penilaku pen pasti mau Al Quran yo pak ustaz mbak aku yo raro kok bolaku sih penting lah tak gulai ini tanganku yo malah loro-loro telimo ora iso nggih dadi yo ora klomo mok cuma teles to nek klomo ku paling dosa wis nggih tak maca nggih ngalah enak kowe tapi anakku pinter iki bener tenan nak kok anakku ngene yo anakku iki tak kok ngisi konten-konten ngene iki ora gelem jare sapa sing ra gelem bismillahirrahmanirrahim
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'alhu 'iwaja qali. Wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayman litundiru. Radhiyallahu anhu. Khaliman liyundira basan sadida miladunhu wa yubasiral mu'minin alladhina ya'maluna s-salihati anna lahum ajro hasana magizina fi abada wa yundira alladhina qalu takhada Allahu walada ma lahum bi min ilmin wa la Haburat halimatan tajaruju min ahwaihim Iya guluna illa hadibam Fala allaka baqi'u nafsaka ala azharihim Illam yu'minu bihadal hadisi yasafa Ina ja'alna ma'ala al-ardi sinatan laha linabluwahum ayyuhum akshanu amala wa inna laja'iluna ma'alayha za'idan juruza am kasibta ana askabal kafi waragi mika'anu min ayatina ajaba it'abal fityadu ilal kafi faqalu rabbana atina miladun ka rahmata wa ilana min amrina rusada fadarabna ala al-adani fil kafi zinina abada summa ba'athnahum li nablama ayyul hisbaini ahsa lima la bisu amada nahnu nagussu alaika naba'ahum bil haqqi innahu fityatun amanu bi rabbihim wasidnahum huda. Gue tak pecut nong kuai sih tak anu ngarep gue tak anu di dingin. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Afahasaballadina kafaru ayyatakidu biabadi min duni awliya ina adadna jahannama lil kafirina nusula Qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yakhshabuna annahum yuksinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi وَرِقَابِ فَحَبِتَتْ أَعْمَالُهُمْ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا ذَلِكَ جَزَاؤُهُمْ جَهَنَّمُ بِمَا كَفَرُوا وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَرَسُولِي هُزُوًا إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ حَنَّتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا خالدين فيها لا يبغون عنها سولا قل لو كان البحر مدادا لحمة ربهم لنفد البحر قبل أن تنفد كلمة ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن
kana yarjuli wa rabbi falyamal amalan salihau wa la yusrih ibadatir rabbi akada. Sadaqallahul azim. Wis sunah ya ngir yo iki dadi konten lek damis tak kei ngaji sithik-sithik nek enek klera-klerune lek damis ngaji yo sepurane yo ngir lek damis tak bolan bali neneh lek damis ora mangan sekolahan ngir dadi lek damis iki nang kene iki cilik iki yo omahe cedak langgar yo mok ngaji tok ngir ngaji jaman kae yo tak critani ngono kae yo mok dikongkon gurune alibak tak sak ngono ki dibolak-balik apal terus lagi ngungkur terus an in un am panang terus Allah alif kasro an alif doma u alif kas alif doma u Allah kasro i ngono kae ngger terus lagi tambah tasjwid opone ngger dadi lek dami sih gurune ki yo balane dhewe ngono kok lina padha lina ngono kuwi ngger dadi yo enek gurune tapi yo sing guru wis sepuh mungkin marai sing wis pinter-pinter. Dadi sing diwarai ya kaya sing wis iso mungkin lagi marai. Dadi ora kok cah saiki nggih, cah saiki saiki gurune apik-apik banget, pinter-pinter banget. Dadi nijek cilik wis do pinter ngaji ya. Dadi lek damis ki adoh ilmune karo bocah saiki nggih. Dadi bocah saiki ilmune ki cepet nangkep. Mbek kae ki yo cepet nangkep nggih, tapi yo ngono mau dadi gurune urung patek okeh nggih lek jaman kae tenan gurune urung patek okeh lan didikane wong tuwaku ki yo memange ora ibarate ora maksud iki ora keturunan ustaz ngono nggih yo wong-wong biasa wong anake pakku sak duwabrek yo sing dipikir ki yo mong olah-olah sesuk dipangan apa lan pikir pakku ki yo ora marai kongkon jangan nunduk kowe ngene mondok nduk ngene ora nggih dadi keluargane lek damir iki minus nggih dadi isine mok pakku ndek kae yo tak critani iki yo pakku ki yo memange ndek kae pinter nggih ndek nomit diceritani ndek kae meguru nang ndi-ndi yo pinter lan pakku dalam keadaan ngono kuwi nggih rapi meninggal kuwi pakku yo maca surat-surat dhewe niku lho nggih diwaca dhewe yo dredhek nggih samono kuwi dadi pakku ki nglakoni orang nglakoni salat iki nglakoni anake wis akeh kir nek ndek nome ilmu agama pakku memange yo rada nek cerita nang aku nggih nek anak-anake ora diceritani pergo sing sering sing diceritani sing paling deket ki aku nggih nek anak-anake liyane lanang-lanang ki wegah ngrungokno omongane pakku kuwi dadi omongane pakku kadang tak saring antek saiki. Momen-momene pakku ki nang kene wis kesaring ngger tau. Pakku ki yo suarane yo wis termasuk lumayan ngger dadi pakku adul manuk iter mungkin nang kok langgare wong mungkin pakku ngaji karo adzan ki wong ki padha kaget ngger. Lan padha koyo lek dami sing niki ngger. Dek kae nang kok merah ki dianggep mak iki koyo wong bento koyo wong gendeng koyo wong orang duwe didikan randi apa nggih bareng berhubung lek damis iso ngaji tapi mbuh bener mbuh ora wong ya padha rondo oh damis ngono termak apa ya krungu dhewe nggih seling-slenting wong nek ngono damis ki ya termasuk wong iso ngaji tapi aku ya krungu slenting-slenting nggih aku ya mesti gunggung wong omong aku ki mau aku wedi aku nek digunggung ki lan kaya pakku aku dadi ya nu kaya pakku ki ya ngono mau dadi ceritane ngono ae yo nggih yo bakal sok men tak critani mengenai religius wis ngene yo nggih yo sepurane lek damis mau ora iso ngeplok mergo mau aku renusi nggih renusine mergo apa nggih didurani ado-ado kehapus anakku dadi bojoku sak anakku mau kena sembur kabeh lek damis nek kadung muring-muring kaya grandong ngono yo nggih yo sepurane yo nggih yo mak damis isane mok ngene iki tok yo nggih aku ora pamer nggih aku sharing karo anakku aku ki ilmuku ki yo sebatas ilmu apa lengger ilmu orang genah yo sepurane yo nggih yo nek klera-klero nek lek damis maca ngene nek umpamane sampean pinter aku ki yo nenggo HP ku ki delok-delok nggih HP buku ya nek Kiai Ustaz Jaber, Kiai Ustaz Mansur, Kiai Sopong ngono ki yo tak deloki nggih aku yo dadi ilmu-ilmu ngono
iki ya aku gak ngaji nang kono-kono tapi aku ngaji HP. Ngaji ustad-ustad sing wis ternama kuwi nggih ya sepurane ya nggih nek-nek lara-larune lek damis aku wis mung isine mok sepuro wae. Lan iki maca-maca ngene iki aku ape njaluk warah iki ya sungkan nggih karo anakku napa mergo ya ndekne dhewe iki ya ribut ya. Gawe konten, gawe apa, jadi lek damis iki kok ngewangi bloke lek damis iki aku ya ora penak nggih. Dadi ne yo wis ngunae yo nggih yo sepurane yo nek lera kulon bakal tak isi sok ben ngene-ngene iki lah yo nggih ngaji-ngaji ngene yo nek lek damis sempet yo nggih nek pamane nek lera klerune neh yo sepurane nggih iki engko tak tutupno yo aku mau ngkei gambaran ning nggo tipine lek damis nek iso ngaji elek-elekan. Dadi kontenku iki gak konten ngono kae sing isane mau muring-muring isane mau apa ngono yo nggih nanti tunggu konten-kontennya mae sing sekiranya kanggo manfaat kanggo anakku kanggo keluargaku yo nggih aku ora mamerno awakmu aku ki wong ngene wong ngene aku malah pengen dadi wong elek nggih uripku ki ben dawa ku nek wong elek ku aku dadi nek mok dadi wong apik ku aku uripku dadi jabut karo sing gawe urip nek saiki wong sing apik-apik cepet diajabut. Aku tadine pengen dadi wong elek. Ben anu jabute rada suwe, ben insap elek damis iki ben rada apa? Rada ditambahi guru yo nger yo, donga dinowo yo nger yo. Wis dongakno lek damis panjang umur yo nger. Awakmu yo tak dongakno dina cuma berkah iki lek damis iki pokoke semangat nggih asline ning gawe konten ngono kae purik aku ki mau rada purik aku mau yo ditekoki moh apa-apa mulai iki yo semangat neng nggih ra ngeroh. Awakku ki urung iso nang TV nganu awakmu ngono ki aku ijek pikiran nggih sampe pikirane ngene engko dadi tekok do nang ndi ngono ya wis ngono ya nggih ya lan iki keluargaku ora ngeplok ora piye-piye nggih ya seger waras ora enak alangan apa-apa lan ngeplok-ngeplok mau ya ibarate dihapus-hapus anakku ya tak bolak-balik neng wong tuwek kok kolot ngobati anune ya nggih wis ngono ya nggih ya mutung dinunga ya nggih muga-muga anakku do panjang umur seger waras sapa sing dadi kekarepanmu dijabahi ya nggih ya muga-muga wis kekarepan apa mawon lan sing bagi sak dhuwur lek damis kula matur suwun banget Bu matur suwun sangat Pak dukungane keluarga kula sing maringi keluarga kula ya Allah mugi-mugi diparingi keberkahan keluarganipun nggih dimudah no urusane donya sampe akhir mboten mawon nggih golek damis ngecuprus mawon ora neng teke wis ngoten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.